Ya alhamdulillah. Iya. Ki mau le latihan sesore. Ya alhamdulillah hasil ya Mas. Ha berhasil. Nah bajing loncat kuwi apa kanca-kancane dhewe kulino ngonek-nek. Iya. Ning iki mau ana pamundutan saka ana permintaan saka warga ing kene. Iya. Mau uga wis dilatih nalikane sore mau nalikane JR utawa gladi resik. Ya. Mulane ngono to. Kae kepiye kae? Kae iki kon sing ngarep ki kon lungguh. Wo ngono. Sing arep kon lungguh. Iya. Iya, heeh. Sadurunge awake dhewe atur kula nuwun ning kene. Ya uluk salam ya ana ngersaning para warga ya. Iki nek basa Sundane iki nek kula nuwun iki basa Jawa. Nek basa Sundane sampurasun. Ya. Kula nuwun. Nderek tepang, nderek gladiwano. Pokoke saya di sini ngaturaken kula nuwun. Bahasa Indonesiane apa wis sempurna kula nuwun. Permisi ngono lah cara-carane. Iya. Uluk salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, ana ngersaning para warga ing kalurahan. Kalurahan ngendi ya, Ro? Ciketing, Udik. Oh, ngono ya. Mengiki awake dhewe wareng sowan ana ing kene. Ya. Ana ing Stadion Mini Ciketing Udik Bantar Gebang Bekasi kene, Dik. Ya, Mas ya. Acarane ya kuwi Ciketing Udik Kultur Fest. Ya. Iki nampilke kabeh apa wae potensi seni budaya sing ana ing tlatah kene. Ya, saka Betawi, Sunda kabeh. Ditokne kabeh. Ya, sing saka Jawa ya ditokke. Ya. Ning antarane ora liya ya mbengi awake dhewe nimbali awake dhewe sak kanca. Supaya ning gelar-kelir nglipur para warga senajan to beda mbok menawa beda karo adat budaya sing biasane kelakone ning kene ning alhamdulillah bengi iki awake dhewe dipercaya kajibah ana ing kene ngaturke apa kang dadi pamundhutane para warga. Oh ngono ya. Kultur Fest ki apa? Kultur Fest ki ya festival nek cara carane nggone dhewe ngono. Oh iya, cara jelase iya festival budaya. Kuwi nampilke budaya dari Betawi, terus dari yang dari Sunda ya, terus sing saka Jawa ya awake dhewe iki. Dadi nek iki miturut aku lho iki. Ya ora miturut aku, miturut pangandikan sing wis tak tampa saka penjane Mas Nur. Mau esuk methuki kelawan aku ning transit. Iya. Iki Kultur Fest iki menyatukan antarane budaya ngendi wae. Ya, dadi ora mung satu belah pihak budaya, ya, tapi budaya dari daerah A disatukan dengan ditampilkan dibawa di daerah B. Dadi cara-carane bertukar budaya ngono kae nggon pelajaran IPS ana. Ya. Lah iki mriki kelebure bertukar budaya. Ya, besok iso uga ning daerah awake dhewe kono ning Gunung Kidul ya ning Yogyakarta Hadiningrat ana pentas seni budaya tradisi saka suku Sunda, misale saka Betawi uga ngono. Kuwi sing jeneng bertukar budaya kuwi melestarikan budaya asli Indonesia. Dadi sing maune urung ngerti dadi ngerti, sing maune urung krungu dadi krungu. Ya, mulane bengi awake dhewe kajibah ning kene iki ngenalke wayang kulit ngersane kabeh para warga masyarakat ing Kalurahan Ciketing Udik kene. Ya. Awake dhewe ngenalke iki jeneng sing jenenge wayang kulit ki ngene iki. Ya, mergo aku krungu mergo nek pangandikan sing tak tampa ning wilayah kene iki laladan kene iki lagi wae pisan iki nanggap Ringgit Purwa. Ya, ya mulane awake dhewe ngaturke panuwun sartane melu mangayu bagya merga wis kelakon nganakake Ciketing Udik Kultur Fest. Iki awake dhewe wajib ngaturke panuwun ya merga awake dhewe iki seniman ya, awake dhewe iki pelaku budaya ya, awake dhewe
pelaku seniman sing wis ditulung karo pecinta budaya ya karo pahlawan budaya sing ora liya ya kejaba ya mung warga ing Ciketing Udik Kultur Fest iki ya lah nek ora mergo sangkale apa kepengin sartane sangkale senenge karo budaya saka liya daerah ki ora mungkin nganake ngene iki ya kejaba saka kuwi sedulur-sedulur awake dhewe saka Gunung Kidul sing mapan ana ing Bekasi, ana ing Bantar Gebang iki ya akeh. Yo ngono ya. Maku wis ketemu karo Pak Ketua Panitia, delalae Pak Ketua Panitiane kuwi saka daleme asline nglipar kono, pengkol kono. Ya. Mulane aku ya seneng banget ketemu tangga dhewe, ndelalah awake dhewe ditimbali nang kene iki Ciketing Udik iki ya ana ing adicara Ciketing Udik Kultur Fest ya alhamdulillah Mas ya mula awake dhewe sepisan ngaturke panuwun ana ngersane Gusti wonten kabeh lancar gangsar ora alangan sewiji apa ya ngono Mas ya uga ngaturke panuwun ngersane Bapak Ketua Panitia Bapak Sarwidi Bapak Sekretaris Bapak Suryono Bapak Bendahara Bapak Suranto uga atur panuwun dhateng Bapak Lurah Bapak Usep Sudarmo Wijaya Bapak LPM Bapak Salim Ketua LPM Bapak Salim Samsudin SE ya BKM Bapak Nawawi ya Ketua Forum RW panjenengan Bapak Suro ya Bapak Kapolsek panjenengan Bapak Aibda Kasim ya Bimas Pol, panjenengan Bapak Indra, ya, Bapak Babinsa uga Bapak ya kuwi panjenengan Bapak Sarwono, ya, kalian Pak Tri, ya. Lajeng para RW setunggal dumugi RW 9, ya, ugi para RT se-Ciketing Udik, ya, matur sembah nuwun sanget mugi-mugi leksananipun lekasipun adicara Ciketing Udik Kultur Fest ini saged ndadekke sarana rukun para warga amin ya rukune para warga bersatu dadi siji manunggal tetunggalan ora ana alangan sewiji apa bandul ngrumpul ayem ayem tata titilan tentrem ya amin ya merga gegayuhane para LPM iki ya mung kepengin sing jumbuh karo lakone bengi iki ya kuwi Semar Bangun Kayangan ya kuwi sing kepengin dibangun moral lan jiwane para warga masyarakat ya ngono ya ndelalah mawaku krungu mau ngendikane lagi sadar lagi ngerti nek jebule logo utawa simbol ana ing sak nduring kantor LPM kuwi logo Kiai Semar. Wah ngono ya, mula iki pas banget. Ora digawe-gawe lan ora disengaja, ora dikonsep ya ndelalahe ngepasi. Ya tidak ada yang kebetulan ya. Iki mau wis dionekke bajing loncat. Iya Mas, ya. Terus iki mau ya ana panyuwunan ana request saka warga kene ya. Ya kuwi lagu wajib jali-jali ya. Karo es lilin. Oh ya ngono ya. Ya, ayo Mas diwiwiti ya. Iki mos dilatih sesore. Muga-muga berhasil ya. Monggo Mas.
Ya saiso-iso wis diaturke. Iya. Mergo iki lagu arang-arang ngrungokke. Iya. Mulane kuwi, ndelalae ya cocok karo gamelan ki cocok. Iya. Jan ya pancen iso. Iya. Sijine sing dibukani Bunang. Iya, aku arep ngetes konsentrasine pembunang. Oh iya. Ki kan mau wis sore wis turu bae. Iya. Ayo Mas Oki Bunang buka-buka nih Bunang
Lega. Iya. Latihane gur ping pisan ya, teko dadi ya heeh to. Wektune mepet mau nggo latihan. Iya ning alhamdulillah iso iki iki mau lagu khas daerah kene ya daerah Sunda kene iso dipinangkani ya sak kamat-kamat ya Mas ya Dik. Iya. Iki awake dhewe sapa-sapa sithik kanggo kabeh. Wae pemirsa YouTube, halo. Ten pundi mawon sugeng rawuh, sugeng rawuh, sugeng lenggah, sugeng midhangetaken, sugeng mriksani ya. Aku ya ngaturke sugeng midhangetke uga sapa-sapa kanggo keluarga besar Man 1 Gunung Kidul ya kabeh wae ya. Ya sing yang tertib. Kalau yang depan berdiri, yang belakang pengen lihat. Jadi kalau yang depan berdiri, yang belakang nggak kelihatan kalau mau lihat. Iya. Pancen kudu ngono. Tertib. Dalam berpenonton kuwi kudu iya. Aja ngasih ngedangi. Iya. Nek cara ngene dhewe kono nek ngarep sing ngarep ngadeg ngono kuwi saka mburi do dibandemi. Iya. Kene ya ngono kok Mas. Iya. Lah ya, mulane iki ngaturke bintang tamu ya Mbah Waloyo karo Mbok Disuhin ya mau wis rawuh ya. Sepote apa? Sepote ya sing gayang-gayang wae ya. Srepek ya. Metaraman ya. Serampat wae to. Ya serampat wae kok mau srepek. Ayo Mas Roni. Tansah
Petel ora, Mbak? Petel ora. Ndasku sik ora ndasku. Ndas ki kene ngendas kok ngak ngisor. Aja pul, sakno bojoku nek pul. Tak delan, dan. Terangane kendange pirang-pirang, Pak. Wae kendange digawa sapa-sapa. Yo, nyawane gari separo. Aku mbok umani opo iki mengko wane? Ora wis tuwa ora umani apa-apa. Nek dhisik enom ngono ae ora apa-apa wis tuwa ya wis ora nang gunane wis ngene. Wis ora apa-apa. Sing penting gotrone isih. Aku ndek bojo mung tak kok ngukur geger. Sapa-sapa dulu. Wis sing nyapa sing suaramu isih apik. Aku biyen biasanya pernah di Jawa Barat juga. Iya. Aku kudu mengucapkan punten. Jos. Piye jawabannya? Punten. Jos. Wah. Jakarta. Aku wis tau ning Sunda. Sunda ya ora apa-apa Jakarta ya ning sing basa. Coba. Basa sing ana apa jenenge anu iku nek Jogja beda. Kepiye? Apa? Wong cah nom-nom lungguh nggo basa Jakarta kae karepe ngono terangane. Aku lewat ngono. Ngapain Mbah aku? Terus aku Senin Legi le aku ya ngono. Itu bukan ngapain. Ngapain Mbah? Ngapain lo? Bahasa gaulnya seperti itu. Krunguku ngapain? Ngapain lo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kumaha Damang? Nek Damang nek cara ngene dhewe iki dong. Mudeng. Paham nek cara ngene dhewe. Iki akeh sing piyayi saka Gunung Kidul. Ngayu Jakarta Hadiningrat. Nggih. Nek Gunung Kidul ya tempat. Gunung Kidul mana? Wah. Titenane wong Gunung Kidul ki arep golek sing coklat kuwi angel metu ireng. Tapi sehat-sehat to, Mbak. Aku nuwun kaya Mas Nur kae cengoro. Ayo. Terus ana Mas Giarto saka Sekarnadat Suwelo ya ora putih kok ireng. Ning sing penting guyub rukun. Nggih, ireng kok jare jenengan ki sehat. Ireng malah sehat. Kandhane kok. Oh kene wingi yo masuk angin. Lah wong ning rumah sakit ki diimpus wong lara kuning ora ana diimpus kok lara ireng ya ora ana percaya. Lah mergo sampeyan gebacot ireng. Nggih. Ana penjare Pak Polisi, Bapak Babin Kamtipmas, Bapak Babin Kamtipmas, Bapak Babinsa. Iki Pak Polisi sing rawuh ki mbiyen sak asrama karo aku. Asrama apa, Lek? Bangga jenengan. Kono ki asrama polisi, aku asrama yatim piatu. Plano sampean mau nang kono dikawal piyayi pirang-pirang tak ranu. Wah, artis kok Gunung Kidul. Jebulane ada apa, Pak, kok ngawal Mbah Waluyo? Soalnya nek mboten kula kawal biasane nguwatiri, Mbak. Sok colong jupuk to sampean. Oh, aku colong. Gini kok dikawal polisi pirang-pirang mau. Aku colong jupuk ya nggo nyukupi dapurmu kuwi ora weruh. Ampun. Terangane sampean iso ngragati aku kok ngene iki neh mut slemer to. Ngawer, anu ngawur aku ora Ya mau anggerane sedulur teko ngono, sawerane aja ngono kuwi to Pak Ning.
iki sini-sini. Aku ki mampir nggone Pak Toyo, Mbah Toyo sing saka Gunung Kidul. Disuguh wedang gelasé gedhe iki gulane cilik. Ayo men wiwit kok. Ayo kowe mertandane nek sampean ku ora entuk ngunjuk gula sing akeh-akeh ngono. Jare wis pabrik. Bojone Pak Toyo ki ya lunga golek pacitan setengah jam kene nunggu nganti suwe bareng teko ki apa sing disuguhke. Bolumpret. Neng ya ora apa-apa ya tak entek ya jenenge Rahab. Ayo. Iki sampean tekan kene mau telat ora? Weh, telat aku. Lah welingmu kuwi sing marai iso aku ora dadi dok. Lho piye ta kok welingku ya wis apik-apik kok meduna Senin ngono ta? Lah iya wingi aku arep jagong nang kono lemu weling, Pak, sesuk medun Senin. Ya aku. Terus Tekan kene iki Setu. Lah aku ya bali ngetan meneh aku. Wah, welinge bojoku kon medun Senin aku. Bali ngetan meneh aku. stasiun Senen maksudnya. Lek umpama kurang genep kur kon medun Senin. Lah kudune rak ya wis ngedong sampean ki nek ngendi le medun ki. Wong desa kok aku urung tau nang stasiun Senen. Kon medun Senen ya Senen, lah tekan kene Setu ya bali ngetan meneh aku. Ora apa-apa. Ya tak maklumi. Bali ngetane numpak sepur meneh kowe rikasa awakku ki jejer wong ngemiki bocah. Wih, kayak kepiye? Lah ya untung kepiye terus bocah iki nangis wae terus mbokne muni ngene, "Hayo nek ora gelem kok tak nehke Pak Dre iki." Aku Jas. Lah kok bareng tekan stasiun Tugu ki bocah iki kelakep gelem to Prajuk lho. Dadi ki ibuke. Lah barang kok mlemu Senin to Minggu aku saka kono genah nek Senin tekan kene aku. Jejer wong ngemiki bocah meneh. Iya. Nasibku kok apik men aku ngono. Wah bocah iki nangis wae lah mbok meniki rak mangan nanti mau ki telu lepno ngantuk dengklok. Aku jejer ngandringe arep ngrangkul bocah ngemiki ngono iki kleru ndrasku set. Ke sampean ya gelem. Aku yo mbangane jajan. Lah kok nasibe padha karo aku. Apa? Aku ngeterke sampean nang stasiun to. Ada bapak-bapak yang ganteng banget. Bawa apa, Bu? Aku bilang, "Bawa susu." Mau, Po? Lagi purun mawon. Ngono ta si bapak kuwi mau. Terus tanya lagi. Lah, ibuke gimana, Pak? Loh, ibuke tadi udah naik kereta sama anaknya. Oh, berarti sing ngemi anake mau aku mau. Berarti terangane nggih ngene ngeten Mbak Mazda. Heeh. Antara Mbok Cange aku terang sing metu ki Mazda. Iya. Enten pamundhut kathah sanget makin penjendikani iki saka panjenengane Mas Giarto karo panjenengane saka Ngayogyakarta pas Persatuan Yogyakarta atau keluarga Jogja pokoke mundhut lagu sing penting gayeng. Nggih. Iki mau nyawer sak yuta. Iki mau Mas Sastra juga. Nggih. Iki lho Mbah, oke banget semen iki lho Mbah. Waduh, Iki tak tak bagine sithik. Nggih. Men kon jenengan ngewangi maca ning iki isine tak jabutane sithik. Nggih. Nek saged isine jenengan rumat mangane ngebot-boti. Ora apa-apa. Tak Iki rek saya perlu biaya sekolah lah sampean nek perlu nggo ngopo ya ta? Wong tua ki malah ragate saya akeh. Ngopo wong mangane ya mung sithik. Kowe ngerti ra, bayi lahirke ora celonoan, ora rokan, ora nggo apa-apa. Terus di nganggo grita, wis biaya. Rada gedhe sithik nganggo kathok cekak, wis biaya. Rada gedhe nek sithik nganggo jaket, nganggo hem, wis biaya. Saya tuwa nganggo kacamata, biaya meneh. Tuwek meneh nganggo teken meneh. Biayane saya akeh. Lah ya kek terus engko akhire Agi mati kowe biayane kok. Lah iya ta. nggih monggo Mas Dan. Saya tua saya ngrekasane. Wah ya ora. Tuwa ki malah nomor 1 kanggone wong-wong. Nomor 1. Kowe Lah kok iso nomor 1? Contone nggone wong ewuh kae. Wong pidato wonten ngarsanipun para pini sepuh. Lah iya. Ora nang pidato wonten ngarsanipun bayi-bayi. Minangka ora ana tuwa. Ora ana kok mi babal. Nggih, napa niku? Iki sing iki Sing tulisane Sing tulisane kathah mang beto niki Mas Dan. Iki loro sik iki sik. Oh nggih. Ha iki sik. Ha iki gawa jenengan. Tulisane munggah medun ngene ya. Tulisane munggah medun. Gandreng-gandreng nyo. Iya, Mas. Ya aku siji wae. Ya. Tak pisahe iki yo. Sugeng dalu. Oh iya. Sugeng dalu. Aku sare ya kurang sugeng dalu iki ta Pak nih. Sugeng dalu pamirsa. Kek nyokek pacakno. Mulane nek masa ngidep ki sing sithik wae.
Wong sinden-sinden karo masang hidup ki loro. Lah kowe iki papat tok pasang Nitip kabeh. salam kagem rencang SMA. Nah, Kek wacanen to. ora usah nyedak-nyedak aku to, aku ki isi. Kepengin ya, Pak. Rada rono. Aku ki bojomu. Walah ya Kok masa dicedhaki kok wedi? nek enom biyen ambune sik wangi wis tuwa ora. Alah ojo ngono ku lho. Ambune gur lenga putih. Alah wingi arek piknik ya tak sangoni lho. Ngloni bojo kok kaya ngloni apotek aku ngono. Obat tok ya, Mbah. Heeh. Kek diwaca kuwi. Gek diwaca ora drigis. Tenan aku ki ra iso maca. Oh, Apa meneh? genah brabur kok. Balekke dengan maca. Nyambangane kesuwen. Nggih. Aku ki nek nulis biyen aku sekolah ming diajari nulis ora Ora diajari diajari maca. Omong wae sane maca nek enek tindhihe ngono wae kok. Perlu ditindhi. Wacane kabeh. Nggih. Nah, ngono, dagelan kok kon Nitip maca. salam kagem rencang Semea Muhammad ya Karangmojo. Oi. 3 di Jakarta. Hmm. 1 Ki Demang, 2 Mas Ngatimin, 3 Mas Haryanto, 4 Mas Sri Prihatin, 5 Mas Sudirman, 6 Mbak Wartini dan kawan-kawan. Nyuwun samping gunung dari Pak Sukatno dan Eni Susilowati Ciracas. Ya. Terus iki moto tak wacane iki. Nggih. Endi to nggih? Kok Mbuh. ilang. Ana kok, Mbah. Ana lah ning kono mau. Nah iki nuwun caping gunung Nggih. saking ketua panitia Pak Sarwiji, nyuwun caping gunung sing nembang Pak Sumarlan untuk IKG Korwil Bekasi. Ya iki Pak Sumarlan rawuh ning kene iki. Oh, Pak Sumarlan to. Ya. Terus dari Pak Haji kita minta pepeling sawer 300 sing nyanyi Mbak Mega. Salam untuk seluruh Madaka lovers seluruh Indonesia. Matur sembah nuwun. Nah iki wis tak sibuk ya. Nggih. Aja nganti kliwatan lho. Ora. Nah iki nyuwun langgam jenang gula saking Mas Evan Jakarta. Kowe Nggih. iki tak pisahe iki jenang gula iki tembang karemenane almarhum Kiseno. Lah ngepasi iki tanggal Peringati 31 sewunipun. Hari memberati nyewune utawa nggih, ulang 1000 tahun yang hari. ke 1000 hari. Lu kok ulang tahun? Anu lho. Ulang tahun le meninggal ki lho. Ya ora ana nek Pas jenenge sewune. 1000 harinya kok dikatakan ulang tahun ki. Aja- Ora ana nang ndi-ndi yo kae. ki. Aja nglincipi kowe. Ora nglincipi kula niku mengeluruskan. Nah, Wis lurus, monggo. Tenane. Ayo, sing Ayo. dhisik. Sing tak budi riyen. wacane neh iki ana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Da. Saderenge kula ngaturaken salam budaya lestari budayaku. Kula seneng banget saking ingin bla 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 bla. Nuwun nyuwun lali janjine saking Pak apa yuwu saking kula Oh, padha wae. saking kula Muhammad Sukadiamto saking Ciputat Masih Kentit. Oh, Mas Kentit. Kentit. Iya. Saking Pak Supriyadi Bantar Gebang nyuwun tembang pepeling. Ya, iki ana neh. Salam seni dan budaya, lestari budayaku. Nyuwun kadung tresna dibawani lagu menika kagem Seniman Bekasi. Khususipun rencang-rencang sanggar seni Sekar Budaya kagem Mas Da Yusuf sukses selalu. Amin. Matur nuwun. Amin. Saking kula Mas Wardi Sanggar Sekar Budaya. Oh, sing mau kae ketemu jenengan mau. Niku Mas Toto saka Endi? Cuwelo ya mundhut Ayo. lagu mau. Oh iya. Apa, Mbak? Nek Rara Jomblang ya Diwul Kidul Gunung. Gunung Gunung Kidul. Ya sing nang kene iki sing populer sing kuwi. Terus mulai sugeng dalu Mas Da nyuwun angenteni pakai bawa yang nembang Dik Mega dari Pak Haryanto toko mebel Dewi Mulyo Candirejo Pringapus Semarang Jateng nggih. Nggih. Dari Pak Sadam Sugianto minta caping gunung kuwi akeh banget iki Mbah njaluk caping Samping gunung. gunung akeh banget. Oke banget capinge pokoke iku sak kol. Monggo. Wong lagu kok sak kol. Nggih, sing dhisik. Dari Pak Suranto minta gubuk asmara. Dari Pak Suryono minta bajing loncat sudah tadi. Ya. Dari Pak Sarwidi Ketua Panitia nyuwun podang kuning kalih lali janjine. Saking Padi Pondok Gede nyuwun sideman utawi gubuk asmara utawi sinom kagem Mbah Putri ingkang nembe mirsani sareng tendalem kagem Dr. Andres Suparno sekalian Ibu Bopo Sutarjo sekalian ingkang saged berkahi ten TKP mungkin dadosaken rena Amin. manah amin matur sembah nuwun.
Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum Mas kula Ngadiya Depok nyuwun memanikmu kagem sedaya warga pelayan Gunung Kidul ing Bekasi bla bla bla. Nggih. Oh, mboten enten tulisane bla bla bla. Wenten. Kirim gending kagem sederek kula sing mirsani teng Bantar Gebang lagune Caping Gunung sak jula-juline Mbah Waluyo sing minangkani. Ya. Sisteman Mbak Mega. Wah, iku akeh banget iki. Mbak, Caping Gunung iki, Mbak. Nggih. Monggo Mbah ingkang pun kersakaken panjenengan. Iya. Sek sithik-sithik salam-salam mugi kagem ingkang nembe nonton bareng wonten ngunut Mas Nardi sak rombongan. Nah nika Mas Erik terus sapa meneh Basuki dan lain sebagainya sugeng mresani. Basuki kicing. Lah mau capek gunung jare sing arep bawa Pak Ayo. Sumarlan. Lah iki Monggo. Engko nek Roro Jonggrang jare sing minangkani Pak Sutoyo. Oh iya, wis ngono ya apik. Nggih, monggo. Ayo, Pak Caping Marlan. Gunung. Capek gunung Pak Sumarlan. Aku kan mau wis tak incer ning kono. Wis diinceng Endra wae. Iya, Monggo, wah monggo. sandangane kaya bagong. Wah, bae kengken angkat wae, kengken angkat Wah. Pak Sumarlan ki ana tegese. Apa kuwi? Su S pertama. Es ki sugih sedulur. Ya. U Umum sana. M. Manembah marang Gusti ngakarya loka. Nggih. A. A. Arep kaya ngene iki sedulurku. Kula niki. Meneng wae to kagek Oh diarep. iya iya iya. Heh? L. R repot banget nek nang sedulur teko wedang tokke sego tokke apa-apa tokke. A. Ah, aku ki tenan sedulure iki kok ngeyel kowe. N. Man en nuwun ngersane Gusti muga-muga rezekine lancar pinaringan panjang yuswa. Amin. Ya meneh. Kowe kono jenengmu Gur Sumarlan kok monggo. Sugeng dalu Pak Sumarlan. Sugeng dalu Mas Yusuf. Pripun kabare? Niki dangu mboten. Alhamdulillah sehat. Heeh. Tapi pokoknya memerhatikan terus Mas Oke. Yusuf dalang pokoknya selamat sukses untuk Amin. Mas Yusuf. Amin. Jadwale wis tirik-tirik. Nggih. Heeh. Iki sesasi 30 wele mayang iso ping 40. Agustus esuk eneng Departemen Kementerian Perdagangan. Perdagangan. Tanggal 11. Ya, alhamdulillah. Ketemu meneh mangke ya. Wah mboten kula kalih niki ten Malaysia. Ora dijak. Oh. Lar ngopo? Jare dukung gantung. Monggo Caping Gunung go. Anu sapa-sapa sih iki? Apa Derek, jenenge derek iki apa? mawon. Nggih, sareng-sareng ning gentosan. Nggih niki wau request saking Bapak Ketua Panitia, Panitia. Bapak Sarwidi. Ya. Heeh. Beliau sebagai Ketua Panitia dan mantan RW juga, Nggih. LPM juga. Nggih. Heeh. Kemudian berikut musim politik. Nggih. Musim politik. Beliau mau nyalon DPR. Wah, alhamdulillah. Ah. Mugi-mugi sukses selalu. Sukses selalu dari Partai Amanat Nasional. Oh, ngoten niki. Boleh enggak ini ngomong? Oh, boleh saja. Boleh nggih. Boleh nek Heeh. kebaca to amang ngono Nggih. monggo. Wis kebaca. Aja sengak to sampean iki. Ayo ora yo. Epane sik to. Aku ngadeg nang kene iki kok bokongku dijawil Antasena bareng iki. Aja sakrono sarene to nek dicokot buta turu Eh. iki lho kowe. Apa Pak Sarwidi ditimbali munggah apa? Lah monggo kersanipun dos pundi? Nah, Oh, iya. ngoten nggih, heeh. Ugi kangge sederek IKG Korwil Bekasi. Nggih, dan Monggo sami-sami nyengkuyung sedulur kula niki Pak Sarwidi saking Lipar Pengkol Gunung Kidul. nggih. Heeh. Ugi teman-teman dari IKG Korcam Kelipar. Korsam lipar. Heeh. Aku wis turun jabatan. Napa? Jadi ketua wis diganti Mbak Bening wingi. Oh, mboten napa-napa. Tapi masih jadi pembina. jos malah pembinaan apik. Karang lipar ki sugih. Nggih. Ora usah suwe-suwe engko ndak ora kebagian sing liya. Ya ayo gak ayo. Heeh. Ayo ayo. Monggo. Ting ting ting. Saben bengi Jare wis nyawang kona
Kepiye maksudmu? Nek icul. Kowe nyegat kono. Lah iya Ya, kok iki. Yen majang mung karo janur akune Gaya Kudange Pak Sumarlan. Wah, ngudang kaya semono. Ala geang-geang. Ala gandul-gandul. ya nek Pak Maran yo ora ngono ngulung udang. Lah kepiye kepiye? Geyong-geyonge iki ora cetha. Oh gandul-gandul ora usah ngaku wis genah kok dadak. Genah nang gandul-gandule to. Kendi. Mangga. Kembang wae weton Iya, Biasa. biasa. Oh, kur biasa. Mbak ya sing nyemangati itu sing tenan ngomong luar biasa, luar biasa. Timbane aku ngomong ora biasa, ini kan biasa bagus. Oh, ora Iya. ngene. Luar Pokoke biasa. alasan ono bae. Ayo, Iya. alasan main kepethuk cakil. Moga. Pacitan sarwe Ora, Orang kukuk. ora. Ora tau kuku kok ayo. Lah ya ora apa-apa. Mangga. Nah, monggo. Oh. Sing bagian panas-panas iki biasane Kula, yang itu. setri nggih. Yo. Panas. Luar Piye Pak Ne? Oh, biasa ngono. Luar biasa. Lah, ngono. Dan Sik, Mbah Waloyo. Temu Mbah Waloyo iki. Mbah, Hah? jenengan ngendika nek busuhin luar biasa. Nggih. Ngopo ora disekolahke wae? Kok iso? Ayo luar biasa. rumasane kula niku PO ngono kok. Lah wae ora apik. Tegese luar biasa tuh punya kelebihan gitu loh. Lah tegese sing wong ngono kake ya kelebihan kayak gitu. Ora iki. Lah nek kula niku ra ya ora PO. Iki ora petok. Apa trimo sampean ki bojomu di sekolah ning luar biasa e. Iki yo ngawur wae kok mbok anu Mas Dah. Ora kok ngono kuwi kepiye coba? Bojoku karo sekolah luar Niku biasa. kanca kula turu niku lho. Sapa di? Iki Tumbak Karsi. Weh, niku kon saturu sampean to? Nggih, guru kula riyen niku. Wah, lah nek ngono jenengan ki seneng wong lenang. Kudune nek wong lanang iki jenenge iki Karso. Nek wedok Karsi. Lah iki Karsi. lanang kok Karsi. Taran, aku mau tak arani ngono ya penyanyi iki. Oh Karsito. Ora ngono terusane. Nek wedok ya Karsiem. Mangga. Panas udan aling-aling. Wah. Aling. Sate. Ngoten niku. Yang lingan nek omahe pencu. Cemplok oh. Ya, Pensu. pencu ini. Caping gunung
minangkani pamurutan sik. Nggih. Aja Sampeyan kene sik. Ya wis, jula-jali. Ora kena lunga-lunga. Jula-joli apa? Jula jali. Ya wis tak. Neng kene. lenggah Bos riyen. ten mriki Wis, tak ampun lenggah riyen. lenggah. Engko sik Ora balung kena kula. lunga sak durunge cucul. Lunga kene. Mbah Waluyo. Iku kudu anyar iki ning kene ning Kene iki malah senenge lawasan kok. Oh ya wis. Oh nika dobo tekek lorek. Saiki wis ora tekek wis ora lorek, Mas. Aja nyindir bojoku to, Ren ya tak mang. Bojoku karep cilik ngene iki biyen tenan kemayune pol iki tatone tekek kene iki marep medun. Ngen ngendi? Kene iki ning angger seminggu ratus tak ungake tekeke marep munggah. Lah ngopo ora betah ambune apa piye? Mbah. Terus ngarep tak ilange ya ora entuk. Tatone- Jare men bune ora usah dilangi tak nggo delok-delok. Terus tatone mawar ning kene iki. Nah. Iki dudu tato ya, Lek. Terus iki wite. Iki oyote lho. Kan ngutruh iki. Kuwi tato apa borok? Tatoe cap emping terangane panu. Nggih. Putih-putih. Anak yuyu Wih. neng jero blumbang. Jarene tekek ana wowongan. Aku tau duwe bojo ayu ning bola-bali ilang. Bena bojoku elek ning pinter golek utangan. Men. Ngono kuwi lak bojoku dhewe. Lungguh ngebuk karo mangan cadah ketimbang mabuk ayo ibadah. Sukarawa para pamirsa niki kula atur pambagya monggo dulur sami ndedong ana ngersane Gusti ingkang Maha Kuwasa iki warga akeh sing kumpul ayo bareng ndedonga supaya kabul kabeh gedhe cilik ra dirangkul nek bersatu sang saya pinunjuk matur nuwun Pak polisi nyambut gawe ora kenal bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi ngoyak penjahat karo wong sing padha judi uga berat sing dadi tentara badan sehat kuat manggul senjata rela pisah anak saudara dengan keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa pada meneh sing dadi lurah ngarahke rakyat lurus juga terarah karo masyarakat gede cilik ala ramah tamah contone lurah kene desane kemari Amin. apa sing dadi penonton iki teko ra ana sing kongkon Karepe dhewe kok. ning kabeh lak sami mawon monggo sedulur bersatu sedaya mawon sing jenenge ngene iki parikan cok nganti rak ya Mulak ndok. angel-angel abad meneh dadi Pak Kiai esuk awan sore kudu rajin mulang ngaji maca sikir tutuk muat nganti sewani mongko karo isih mikir kepiye nasibe Oh, kuwi Pak Kiai. Iya. Nek pamane Mbah Waluyon ya iso. son Godhong pendro kok ombo-ombo. Esuk. Jamur tupa kok dawa-dawa. Terus? Ademe rondo ora sepiro.
ademe waluya jebolke kloso. Ora kok adem iso jebolke kloso iki. Lah biasane sok karuk kuwi. Karuk. Awan-awan masang kenal pot. Nyokot tebu oleh sing alot. Angakune prawan kok bokonge wis mlorot. Kuwi tandane baute wis cepot. Korat karet gorengan kopi gapet cilik nggo ngeret jaran amit-amit prawan saiki ati jiwit jerit ati geret mapan Awan-awan ana karetan nyilih andra nggo mbedhangi jaran Rabi prawan aku meng oleh koretan kan wong rabi randra kuwi sing wis mijiran Pak engko ayo engko Dek engko ndak rantai ta parikan kuwi banget e ayo ngono Nadyan rondo Oh najan rondo. Nadyan duduk para derek para dulur menika duduk monggo Wah, heeh ta? Nadyan duduk wadon sarta eno mane banyu dibeke nah sareng-sareng yuk Monggo Pak. Dek jaman barajuang njoro kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana
Iya. Sekara risa. Ya, Bang. Nong desa Ayo, Pul. Njorok kelingan Bingit tak openi Ning saiki ana ngendi Gunung desa saiki apa lah Iki loro telu antara sapa pat. neng gunung kacadonge seko jagung yen mendung tasile capek gunung sekar bisa gunung desa kaki rejo dene ora ilang gone padha lara apa matur sembah Matur suwun. Matur nuwun Nggih, Pak Malang. pamundutan Nggih. saking 1 2 3 tadi ya. Nggih. Pak Sarwidi terus Pak Sopo, Nggih. Pak Sopo pokoke ana Sampun. mau wis di Enten tiga. waoske kalih Pak Dalang. Nggih. Sampun, Nggih. Pun. Nggih, matur nuwun. pun rampung Monggo terus dilanjut. tunggal. Nggih niki enten meleh. Napa? Nggih, monggo. Pacanan niki, Mbah. Oh ya gini. Wah, nek iki tulisan murah lah gede-gede Nah. banget ini. Dene ya dadak ngir. Kudu niki mripate Sugeng dalu Mas Da Yusuf. Sugeng dalu. Badhe nyuwun gendreng. gendeng gendeng Moga Gendang gone pok jenengan. gendreng lagu Iya. apa ninggal katresnan Iya. saking Bapak Mandor iki Mador apa sapa iki? Mandor. Oh, Mandor. Mandor ngatin Min. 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 Nggih. Jati pang Gauling. Pangestu. Oh, nggih utarung Gauling ngono kok Jakarta Timur. Nggih. Kagem Bapak Marsudi matur sembah nuwun kalian Ibu Tuminem Oh nggih. ingkang nembe mirsani kalian live streaming matur nuwun. Nggih. Sugeng presani wonten dalem. Wonten dusun Buyutan, Gunung Nggih. Kidul Ngayogyakarta, Hadiningrat Indonesia. Niki wau ya enten sing lewat Nuwun. WA niki. Nggih. Nyuwun di single-single streaming ini dari Ngunut Lor, Ngunut Playen Gunung Kidul padha nobar ini. Oh nggih. Gelar proyektor. Kalian nganu Mas Da. Nggih. Ini kedah pun minangkane ora ketan sak pupuh Nggih. RRGG. Apa? Roro Junggrang mung Oh, kudu nggih. diminangkane. Oh iya. Saiki dia aturi. Iya iki Pak Toyo ndi Pak Toyo? Pak Toyo, pundi Pak Roro Toyo? Junggrang kowe pancen Sultan. Ayo. Ayo. Otek nang Gunung Kidul njut cethomen lho. Pak Toyo kuwi suarane wah. Ayo wah. Mangga, Pak. Nggih, niki mike. Nggih. Niki mikir Mbak. Niki padha-padha Gunung Kidul kok ame sewu nek panjenengane Pak Sutoy piyayine kuning kok sampean ireng to, Mbah? Iki ning Jakarta wis suwe. Nah, Ah, sampean karep tetaunan ke ya tetep ireng kok. Aku mbiyen ku ya kuning kaya Pak Toyo iki. Lho kok iso balik kok ngono? Lah dek lahir ku urung aneng dokter anenge dukun. Gek. Dukune muni ku nek kepengin anakmu sehat ki pepene ora ketan 5 menit. Nggih, lho mbokku ya mepe aku tinggal ning alas dina ra dintas aku.
Gek ning entas jam pira? Dengan tas jam 4 kae, mbok ku neng alas. Waduh, aku mimpi waluya mulas. Aku kayal-kayal neng latur saut-saut. Sing disaut apane? Lambe. Ora saiki dadi kewer-kewer. Mula kok mlenyu. Anu, sapa sing ngunekke mlenyune Udah aku lho, iki lho bocah lho sing ngunekke iki bocah. Dadi nek bocah kok aja kok sengeni. Urung udur lho. Urung udur apa? Mpun dereng niki. Endi? Oh, monggo niki. Mpun. Monggo. Iki suaraku wis kaya ngene ya, Mbah. Wah, mboten apa. Sing penting kotrang-katrung. Kula wingi bar saking Kalimantan. Nen? Kalimantan. Nggih, monggo. Pesen kayu. Oh, mestani pentas. Nggo gawe plinteng. Wah. Weh. Ampun Monggo. ngendika plinteng. Monggo, Kang Mas. Sing damel? Iya. Muni plinteng karo muni nek alon ki beda. Turun nggih Mas Toto. Monggo Mas Kimpel. Yang dari Cuelo nih pokoknya sahabat Cuelo ki mirsani Nggih. kabeh iki Dik Rasul teko Nggih. kabeh. Terima kasih. Nggih. Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan. Pas. Ora moka. Iya. Aku nandang Wah, kasmaran. bodoh. Waspadakno prajuritmu kalah Apa perang. ya tanduk? Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka bendung kowe aja kumalungku. Ade. Barang iki kanggoku durung rampung. Bila mati Kang Mas Prabu Kupala Kang Seda labuh wangsa negara. Tobat-tobat kowe wanita keparan. Ora wae. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Apa ya tanduk? Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Lanjut piye to? Aku tuwe Adi Sakti Pandawasa. Iya. Roro jonggrang manuta sun pundhut garwa. Iya Bandung aku duwe bebana. Apa iki? Candi Sewu suwengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak turun. Tenan lho tuh. Iya. Ayo tuh. Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan. Wah, kaya Os. Pamokal aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu Iya. kalah ayo perang. wis ben. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka bendung kowe aja kumalungkung. Perang iki kanggoku durung rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kupala Kang Seda labuh wangsa negara. Tobat-tobat kowe wanita Ah, sing ngomong keparan. sapa? Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku tuwe Adi Sakti Pandawasa. Ya piye to? Roro jonggrang manuta sun pundhut garwa. Iya Bandung aku duwe bebana. Candi Sewu suwengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak turun.
Sindung. Matur sembah nuwun. Sampun Kiai. Nggih. Nggih. Ling undang aja kiai to kaya tumbak aku diundang kiai. Lah kowe nek lanang ya kiai nek wedok ki nyai wis bener kok malah disalahke lho. Lah ya nek aku Monggo, kuwi Pak Yu. nek Nggih. nggih monggo matur Matur sembah nuwun Pak sembah Toyo. Iya. Salaman riyin nggih monggo Nggih, muga-muga kali matur sing nuwun. sampe kala sehat selalu. Sesuk Nggih. mampir. Tak piok-piokne mbok menawa nek mari jodoh. Nek jodoh mari kok mari. Nek ora malah bidur kabeh kowe monggo. Kon mari jujur. Sampun Mbok anu Mas Da, Mas Mas Da, Da. baru arep mbok cingak ngono. Mbok cingak. Iki dipinangkani mboko siji mboko Nggih. siji, Mbah. Nggih. Akeh iki ana saka Bu Yosi Handayani iki mau sore. Nggih. Mau awan utawa mau sore iki apa suple bakso ning kanca-kanca laras kabeh kumanan. Iya. Oh, juragan bakso. Surah bakso iki Oh, iya. catering iki melayani paket hajatan lengkap, catering, rias, hiburan dan lain-lain, video syuting, pelaminan dan lain sebagainya. Alamatnya ana Ciketing Udik RT 1 RW 7 Bantar Gebang. Iki nomere 0818 0706 2951 iki. Asline Piyayi Ponjok. Nggih. Menika wonten Nggih. wonten awala malih nyun tulung menika Pak Pak pengen pun Pak. ulungaken. Saking Iya. penggemar. Bersembah Penggemar. Nek kakung ki penggemar, nek putri penggemar. Nggih. Monggo. Oh, jeragan nggih, monggo. Wah, sak bongkok. Iki mau sing pamundutan saka Pak Haji Lukita iki mau Napa niku? dipinangkani pepeling. Peling Denok Mega ingkang ngendikane. Ya, ya maju di Ayo, Nduk. Mega. Mega maju kene. Seperti Mas. Seperti kene. Ha, ha, Hup. Bocah nek sik prawan lakune ya rapet ya Pak Ne. Lah iya. Beda karo aku. Gue mlaku iki prawan iki sik tetep anteng ora kepiye-kepiye. Iya. Gur menang wae lah. Kowe iki mlaku sik Napa niku Mbah sik? lambo aku bojoku ki apa pit kodhok ngono. Angger kepleset. Padake kodhok. Iki carane iki apa nemplekno to gek ana angine. Kok kakek. Mergo kepleset jane nek ora pleset ya aku ki demes mlaku. Biyen aku ki umur kaya Mega dek urung mbok apa-apake ya aku ki sik normal-normal saja. Lah, Rusak kabeh ngene iki wong- rak sing rusak ya sampean. Oh. Untuk aku ya. Ah ngono kok iso muni nek ora tak rusak ya kono gersula. Untuk aku ya modal madil kok gak yo ngono. Jare kucul. Nggih niki nggih Iya. ngaturaken matur suwun ugi kagem Pak Haji Lukita. Mau mbetok oleh-oleh niki. Weh. Nggih. Sing ke kanca-kanca sinden iki, Pak. Iki juga ada buat Mazda. Oh iya. Nah, niki Iki roti. nggo Pak Dewaluya ora ana no. Pak Dewaloyo kersa. Nek dinae arep nek ora ya ora. Nek kersa tak kon tuku dhewe ngono Lah ya. nek dinae nek guru ora ora aku ngerti nek kowe tuku wae ngono ki ngerti aku. Ana nek wong gunung ke Mbah Waluya dikeki roti malah gur muntah. Aku ke tuku hamburger ki malah isine guru wah tok tengah ki lambuh iki apa aku. Kae iki dudu woh kae bangsa sosis daging. Nah, Kok jero nek eling-eling nek nang omah ambetira gur mangani bakwan. wah wong aja nyepelekke wong gunung kowe iki. Kene Nduk, cah Nek. ayo kene. Iya, diaturke panuwun karo ngersane Pak Haji Lukita di Nggih. Mega. Nggih, tiyang nggih Pak Haji nggih mriki. Oh iya ta. Nggih. Iya, berkahi mriki matur Berkahi. nuwun sangat. Nggih. Iya. Ya di bawani sike pepeling. Rukun Islam Kang Lema. kang lima puniki Ate. katindak
pripun? Piye? Ayo ngono kuwi. Ukuran yang wong ngerti bocah nyanyi kok kowe kirimmu. Awik teknisnya membawakan mic yang benar dan betul itu gimana? Ternyata dia itu tangannya raubah lho Pak nih. Lah iya. Nah, itu suaranya so lantang. Santeng lah kowe iki nyekel mic merucut wae ra. Tangannya teles ya nyekel mic kaya Nyekel setrum. Setrum. Aja pada ditinggalke rukonis lampu niku sahatate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu napa Mbah? Jare nek wong seni iki sopan aku lewat ngarepe wong nembang yo ngene tengkon ndak ndarane ra sopan. Sapa sing akan nunggu? Kathekane sing ngangon. Iki ya disewa mulane tak lungguhi. Ha ini ora kon ora Ora usah aduh-aduh. Oh iya, kene boncengan ora nek gejlik. Ini sampean mriki, aku Oh, tak sing iya. bonceng. Wah, bojoku ki anggere bonceng ngono ki medhun ki gegerku ngecap. Niki until iki lho Mbah. ngecap apa, Mbak? Ngecap apa? Ya, wah, jane iki kabel kok do until malah kaya seleret taun. Medun Bogor ya, Mas. Hmm? Medun Bogor. Dun Bogor kurs 10.000 kok tekan Bogor. Lagi Ayo, Nduk, lemur. terusno. Ramadan. Ramadan nindakne poso papat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sempurna. Ayo, Bol, Kimpul. Salat
Matur nuwun ya, Nduk. Sami-sami. Hati-hati. Mau ana pamundutan ninggal katresnan kayak iki ya ana pamundutan meneh. Napa niku? Gubuk asmara kanggo Mas Bagong Bacin sesuk neh. Sesuk nek mulih ngati-ati bar kirim joglo sawer 100.000. Oke. Oh enten pamundutan anu, Mbah. Napa niku? Ninggal katresnan. Nggih, sendikane monggo. Ya. Apa Mbak Niken gelem ora? Mbak Niken? Oh, nggih Mbak Niken kersa monggo. Heeh. Ayo Sing meneng Mbak Niken. Kathah pamundutan Wih, sedaya menika menika nandang dipinangkani ndak ora kesuwen monggo. Nggih. ndak ora kober kabeh dipinangkani. Nggih. Ayo, Pul. Ninggal katresnan Niki minangkani kula tak pamundutan. maca enten titip lagu, kentonan lagu. Kula wacane riyen nggih. Apa kuwi apa? Dari Ketua Seko. Ikatan Keluarga Candirejo menika ngersake lagunipun Tembang Kangen Oh, nggih. buat warga Candirejo nggih. Kalian lagu menika spesial kagem Pak Pokat Sulardi Sarjana Hukum Nggih. buat Bapak Wasino ugi Bapak Asmawan Nggih. nggih. Ugi lagu menika kula kintunaken dhateng penjahit terbit. Ah menika Mas Uyit sak keluarga. Oh, sami nggih. mirsani. Oh nggih. Senengane kok bonceng. Amboceng sampean yo ora ndang tekan-tekan ngenggon. Omong jaluk wae senengi. Menika ingkang pundi rumiyin Mas Da? Tembang kangen sik wae, Mbak. Tembang Kangen nggih. Transfer to pisan. Sampun. Ya. Tembang kangen. Masuk sik. kas Iya. kas Ayo. keluarga kula. Oh iya. Nah niku Ayo, apik lah nek Mbah Wali gur kasbon. Ngangre oleh monggo. Ayo Mbak Kangen. Lewat tembang
kon wis dipinangkani. Kabeh wis dipinangkani kare kok Iya. sing urung. Monggo. Sing wis dipinangkani wis. Nggih. Kari sing urung dipinangkani. Lah nggih Iya. dereng kabeh. Ngono kok malah ora. Iki mainan tinggal katresnan urung dipinangkani, Mbak. Nah, sinten sing nyendikani? Ya, ana Mbak Yagu juga. Oh. Heeh, Mbak Yoga. Mbak Yoga. Yo kleru-kleru. Lera kleru ndadak ngijolne. Sengaja. Ayo, Mbak. Dik Ayo, Yoga. Nduk. Sepatu Boyo kanca-kanca. Iya, aku arep ngadeg iki. Arep nulungi. Ayo, Dik Yoga. Nggih. Amdino senam iki mesti. Lah ngopo? Ayo, guys. Sehat terus. ya. Ning ra kuru-kuru niki. Oh, aja dikurokke, Nok. Semen sakmono kuwi malah semloh hae. Nek ana sing ngeloki ora sati. Iki Pripun? Nek wani. Eh? Nek Ora ana sing cetha dalan. ana sing ngeloki ya nek ana genti. ini maju kene, Nok. Sik. Mbah Kakung main nang buri wae. Zlier. Aku nang mburi wae. Lah ngopo? Engko nek nang sing gogrok aku sing jupuk. Iya. Aku senengane kok ming nadai gugurukan lho. Lah jeneng nadai kok. Kene nduk Kok yoga yo- ya. Linggal Mriki, Mbah. katresnan. Iya. Aku lungguh tok ki ademe ra elok-elok mulane aku ngadeg. Lah ngopo? Lah ya sing putri-putri iki kademen beda karo wiyaga-wiyaga kuwi. sedekap bedane, kabeh. bedane. Lah nek wong wedoke kademen mesti ngene iki. Lah ngopo kudu sedekap? Ngene. Iya. Sale pusate anget dhewe-dhewe. Nek wong lanang mesti kademen iki. Lah pusate? Ayo golek ana wis pokoke. Awas aku kan goleki pusat. Ayo wis dolan to Kyai Putri kangger kademen mesti. Dadi pusate ning kono kuwi. Iya. Ketoke pusate panas iki kene iki. Lho namu nek gelem nginderi ceret ngono umup jane. Iya. Ayo, Ayo, Mas Kimpul. langsung. Langsung. Ting ting. Bung. Asik Hey. Ayo.
kani pamuda. Sik ditagih nae Mas Dah. Apa Triwul Gunung Tiwul Kidul Gunung Wono dikebruk ya. Oh iya. Nggih. Ayo cekat kancane ceket Tiwul Kidul anu Gunung Kidul. Ayo dibukani saron, Bro. Monggo. Ya. Mbok disuhin karo Pak Tiwul Gunung Kidul. Oh ya. Tak pikir sampean lali Mas. Karo aku Gunung Kidul. Eling-eling panggonane dhuwur. Tlatah ngayoja sawetan Bantul. Sing gondang dek kaplek alan Tiwul. Awatu lintang opong. Ayo. Batu kampung. Babagan seni kowe aja maido. Akeh sing kondang akeh sing besok. Ngiping Pak nih. Ngiping. Iku mono kabeh papan para kawisot kanduk. Sampeyan rono sak bate tak sampe ora bakal jiwa. Oh ya. Campur sari gendong gitu. Sing masih bulan orang Percaya. tengah Tengah-tengah. ora jeru. Ora seru. Pinggir sana. Tak pikir sampe Rong. ora rampung ta iki? Rong. Wis dibaleni teh. Oh nganggo ngono Oh kok ya. Tak pikir sampean lali Rasa Mas. pikir. Karo aku bocah Gunung Kidul. Eleng-eleng panggonane dhuwure. Tlatah ngayoja sawetan Bantul. Sing gondang dek gablek alan Tiwul. Awadu lintang apa? Watu kapur. Watu kapur. Babagan seni kowe aja maido. Akeh sing wis kondang, akeh sing wis Oke. Goyang yo. ya. Iku mono kabeh papane para wisata nek ora percaya kowe rono. Kowe pengen rono sak keluarga tak jamin ora bakal aku jiwa. Ya. Campur sari ndokku wis saka Gunung Kidul. Ora sing masih bulan tur arange Pisan kas.
Terima kasih. Namanya siapa? Oh, Dek Tita. Iya. Matur nuwun. Oh, dari BWS. Grup IPWS. Matur IPW. nuwun. Iya. Terima kasih. Sambun Pak nggih ya. Monggo, Pak Jange. Terima kasih Ya. grup IPWS iki wani joget maju. Nggih, monggo. Oh, gitu. Iki arep tak terus lakone apa arep terus sampean? Terus Ini lakone lakone. Oh iya, heeh. Ya lakone ya main kecekel barang sih. Inggih, rasa. monggo. Iya, matur nuwun Mbah Waluyo. Sami-sami Lah tekan gara-gara to. kula ngantos dugi binjang-injang. Oh iya. Ayo Dik, terus ki lakone. Ayo Mas. Iya. Kaya biasane sikik, oh iya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wae laruhi Pramudia Dalang Sakno Sumantara, wae laruhi Sino Nugroho Al-Fatihah.